Simbah nonton wae. Lar lek. Wah, dianter ini kan suarane. Kidung alas hangker. Biasane sing keberbeken iki sinden karo yoga. Lagi dalang keberbeken ya iki lagi. Kuwi mikmu dhewe apa mik kene? Mik mriki. Wah, bianter nganti kaya ngono kuwi anyar lho kuwi. Iki sing apik ora mike iki cangkeme. Oh iya. Kuwi iso kaya bledek tenan ya. Bledek Kediri ya. Hangker limyat limyat. Iki dienggo perlombaan yen nganti sindenmu iki sing nom-nom iki utamane. Yen nganti iso kaya Niken tak pek bojo. Lho, Ya oh. musibah malah ora anu. Mau trimo ora iso ya wis. Malah kok ora sampean sing ragati, malah kono sing ragati. Ah Wong iya. ngenyek ra jamak. Bang malah ngopeni, ngedusi dulang ora. Rumangsamu aku stroke apa piye? Ngedusi dulang. Aku mula moh lho dadi tuwa iki disia-sia ngene iki lho. Ora. Yo ngono ae lho kok mayah-mayah. Mbahe disia-sia. Oh, lambene ra enak kae. Kae Ngopo? si siswa Daru Beksi ya. Daru Beksi. Oke, tuwa-tuwa nampa job ngono iki. Rezeki iki ora nyawang umur. Wo rumangsane. Astagfirullahaladzim. Aku nesu aku. Iya. Nesu kok diomongne. Nesu golek pang ora. Belam biangan belam biangan. Aja. Awas. Aja ngece. Aja takon susah seneng kali song. Suara loromu wah tralis ki. Suarane loro. Wis tralis. Iki lho sawah suaramu kuwi. Taslim. Oh. Masaku tralis. Pak Ken, sik sik, Ken iki Ken, sampean ngerti ora? Iki bengi iki bareng bintang tamune sampean. Awan mau iki lho. Tukang syutingku Yosep. Wah, nanti malam bintang tamunya cintaku jere iki lho. Salamono sik ben atine ben seneng. Oh iya, cintaku bareng. Ora ora. Ah, iki lho. Ah, ya wis seneng. Aja didusi 3 dina ya. Wis di bojo warung kuwi. Urung. Ya. Ora. Beneran. Arep kok kapakne? Ning teng griya wonten jomblo. Akeh. Wedhus. Piye dolan wedhus iki? Eh, Ayo kan sing penting kan petuk aku mendino. Tak elingke ya. Aja entuk Niken. Tinimbangane cupet nyawamu ya. Wis sak titahe waton wedok urip ya. Gareng. Wedok urip lho. Terus Ah, timbangane duwe bojo kowe malah dhewe kaya ngopeni penyakit. Kowe disawang wong cekut-cekut. Dilirik wong kene cekot-cekot. Apa ora kuwi kowe iki laboratorium isine penyakit tok. Ya masake aku sok ben ra oleh ndek bojo. Ya entuk, ning aku ngilikke kae lho. Kae lho si Tri sapa kae? 3 second. Kok 3 second iki lho. Yosep. Yosep. Ora kuwi Yosep ki pethuke wis seneng kok ora kudu lorno. Lah ngimpi mau awan mau. Ra iso turu kuwi. Heh? Dikedepi ra iso turu. Malah sak awan turu ning truk dhek ngono. Turu ngorok karo, oh, Niken, bareng dirangkul bae gembut. Oh, dadi aku ngerti. Aku ngerti saiki. Ngapa? Bocah ki mau ora nyekel kamera, bareng Niken teko nyekel kamera, padune karo nyawang Niken saka kamera kuwi. Ya ora? Wah, julik lho. Oh, wis sabar ya, Nduk, ya. Nyapa kok aku? Eh, aja seneng dadi bojone kameramen. Lah nyapa? Sok yen tuwa merem siji. Muga kulino nyawang kamera. Ora iso, saiki wis enek anu layare cilik kok ya. Oh, ana monitor to? Ono. Oh iya, merem kabeh berarti. Aja disuting gareng, Wet. Aja disuting. Lho, ora maksudnya merem kabeh lah wis ketok. Ya kan. Tanah indah. Dek iki lah pemain bola Karanganyar to. Apik lek main bal dadi striker apik. Kuwi Yosep kuwi kaose mburi rupane kuning tulisi Yosep Salindri. Ya Allah. Oh, ngefan tenan to. Yosep Salindri. Heeh. Oh, alah le. Sampeyan lo ngefan mbek aku apa ora, kene tulisi Salindri. Aku ora mung trimo ngefan, kipas angin, AC kuwi dadi siji, yen fan tok kuwi ra seneng aku. Kipas angin mergo saya akeh, angine saya dingin. Ya. Ha iya. Waduh, untune dikawat. Heeh, padha bojomu to. Untune sali oh, eh? Bojomu lah ya dikawat. Bukae ora kawat bendrat, Mas. Orang yang beriman jangankan kok diberi pahala, diberi rezeki, diberi musibah maupun penyakit tetap disyukuri. Disyukuri karena penyakit itu tidak diminta dan juga tidak dijaluk. Oh, sik minta karo jaluk iki padha wae. Minta ki bahasa Indonesia, jaluk ki Jawa. Pokoknya yo penyakit wajibe ditambani. Nggih. Ya, sing lara apamu? Ati. Piye, Reng? Iki Bocah bloko, bocah jujur. Iki sing lara ora tenggorokane tok. Apa? Tekan kene ne barang lara. Lah ngopo? Ati kok kene iki. Mboten, Mbah. Mbah! Oh ya aja tua-tua to. Aa. Heeh. Oh. Aa arep Ya wis ora apa-apa, wong pancen iki ya putuku. Iya, Aa. Soale ya ngene lho, badine dagelan yang ngene iki lho. Aa malah. Eh, sampean wis munggah kaji lho. Haji Sumarbagyo lho. Loh, Halah gur status e lho ngopo. Apa ya kaji ki ora entuk temen wong wedok. Lah, ya. Kaji kan juga manusia. Iya, Ngene iki manusiawi. mudhun panggung ya wudu meneh no. Lah nyapa, Mbah? Wong iki putu lho. Oh iya. Putu. Wong masih yo ngambung ngene iki ya ora apa-apa ya, Mbah, ya. Ya kowe ora apa-apa ning dadan aku rusak. Iki dagangane. Ngene lho, Ken. Dalem. Ya sing baku ya disyukuri, alhamdulillah bengi iki kowe iso sowan ning kene. Amin, alhamdulillah. Iki mau karo ibumu, Mboten. karo sapa? Kalih kru. Oh ya kowe. Kowe dirungokke. Apa? Mbuh, Karo kru. kru ki apa? Tim, Tim, tim. tim. Oh, tim kak yen ora iso ngliwet ngetim ngono kae to. Grup, grup, grup. Grup iki dangdut po. Kelompok. Ya wis karo sedulur karo kanca rowan. Nggih, Nah, Mbah. sing baku dijaga kesehatane. Amin. Nggih, jenengan semanten ugi kagem Lah. Mbah Gareng. Lah. Mugi-mugi panjang umur, Amin, sehat amin. selalu. Amin. Mugi-mugi panjang umur sampai entek wong. Engko yen aku arep ngombe kopi jajan ngendi? Wonge wis entek karyaku tok. Ayo, yo gawe dhewe. Lho, wong sing dodol wae ora ono kok. Lah milih mati keri apa milih mati dhisik? Ah, pertanyaanmu ora enak kabeh no kok. Kok mati keri apa mati dhisik? Aku mati dhisik. Timbangane mati saru to, Mbah. Heeh. Pilih isdet dhisik apa isdet keri? Yen perlu ora disudet piye? Aja ngrembug kuwi ah. Iya, ah. Iki ngrembuka iki lagi syukuran tetakan putrane Pak Sundoyo. Oh, Pak Sundoyo tetaan. Nggih. Putrane, Ah, iya putrane. Anake sing disunati anake. Alah, nggih anake to, aku mau muni piye? Anake ganteng banget. Ganteng ngono iku. Kuwi. Weh, mbok menawa kowe engko dadi wah, kae. Aja cilik kok. Rumangsamu kowe iki wis gedhe. Wong kowe Wis. kowe ya sik Lah sampean lho nyawang aku. Gede apa cilik? Ayo. Sebagian ana sing gedhe. Kepinteramu kaya wong gedhe. Nggih. Iki didongakne, Pak De. Yo, Dongake. sampean donga. Kagem Dek sinten? Dik Bagas. Dek Bagas, semoga menjadi anak yang soleh, berbakti ke Anake Pak Sundoyo kok soleh. Iya, maksudnya soleh. Ah, bapak iki Sundoyo ora soleh. Soleh. Tegese anak yang berbakti kepada agama ngono lho. Iya. Ngono. Berbakti kepada agama, berbakti kepada kedua orang tua, tambah pinter, tambah segalanya. Semoga tercapai apa yang diinginkan cita-citanya dan semoga bisa membanggakan kedua orang tua, bisa mengangkat derajat orang tua, mikul dhuwur mendem jero derajate wong tua lho. Ora, kowe iki penyanyi apa mudin, dongamu kok akeh men iki? Ayo, kabeh iki dilengkapne. Betul, doa itu sebanyak mungkin karena doa itu suatu saat akan ngunduh dan dahsyatnya keluarga. Nah, Jangan segan-segan untuk berdoa dan Iya, mendoakan. benar sekali, doa baik akan kembali baik, Pak De Gareng. Betul. Dan semanten ugi niki ingkang gadah hajat, kula ngaturaken matur sembah nuwun dan maaf sebesar-besarnya karena ini tadi agak molor, bukan agak tapi sudah molor. Karena jamnya sekarang sudah jam 12.30. Kudune saiki ki wayahe goro-goro. Ning ora maido, wong kowe molak ya saka kutha Remblong to. Rembang. Aku Remblong, Rembang. Kok kene iki ya melalui kutha-kutha sing pancen dalane rada rumit. Ning alhamdulillah tekan kene selamat, iso lumati. Nggih. Niken. Nggih, dalem. Jenengan lak Kediri to? Nggih. Lah, kok sik tok alon wae, wong alon wae, lirih wae. Yo banter iki yen pas nyanyi omong aja banter-banter. Aku ki wis tuwa ning urung Nggih, budhek. Sepuntene lho, Kang Mas, puntene, Kang Mas. Iki sing marai mati nom yo ngene iki lho, Mas. Wis tuwek di Mas Mas Mes Mas Mes iki. Bapak Supangat kuwi, Nduk, kuwi piyayi saka Kediri. Oh, menganton. Mekaten kok. Nggih. Kuwi panjenengane kuwi ramanipun Pak Sundoyo Sundoyo, utawi Ibu nggih to. Nggih. Iki badhe minggah panggung arep nembang karo sampeyan Caping Gunung. Sosok niku Supangat. sosok. Nggih. Monggo, Pak Supangat, Monggo, menawi Bapak. tasih lenggah katuran minggah wonten pepanggungan. Monggo, Pak Supangat, kula pasrahaken. Monggo, Bapak Jengat. Supangat to Pak Iya Jengat. iya Pak Supangat kulinane jengat ngono lho. Nggih. Duduk, duduk. Ya. Oyo, oyo. Eh, seliring, seliring. Carweng carwo. Iya. Eh. Oh. Duduk, duduk, duduk. Duduk. Ha, Bapak Supangat seperti Bapak Presiden ini penampilan. Amin, amin, amin. Alhamdulillah. Arep ketemu kowe direwangi tuku selop anyar kowe. Kaya cocok, Pak Gareng. Nggih, Pak Cahyo. Nggih. Nah, iki putrane Pak Degleng iki tangga dhewe. Nggih. Nggih, leres. Nggih. Nggih. Jenengan pundi Kedirine, Pak? Kediri Purwasri. Purwasri. Oh, Purwasri. Oh, mboten semerep kula, Pak Purwasri. Kula perbatasan kalih nika nggih ngebrakan Tosana nika to. Oh, nggih. Eh, nunggak semi ya, nunggak semi ya. Daleme Purwasri. Heeh. Neng kene manggone ning Purwosari. Iki nunggak semi, nyerempet-nyerempet. Purwosari kali Purwasri. Purwasri. Ya, nggih niki monggo nika. Lah niki Pakunden. Nggih, leres. Lah ibu bojo kula ini ten Tinalan ya tanggane ini. Oh, nggih, Sak tanggi. desa. Nggih, matur suwun. Nggih. Assalamualaikum, Pak Dalang. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ajeng temu ndi, Pak? Dalem? Kok uluk Lagi. salam ajeng temu ndi? Kudune uluk salame dhisik dhewe mau. Lah nggih, lah penjang nyaut niku wau kula terus keri. Nggih. Ngapunten, matur suwun. Nggih, matur suwun sangat para bapak ibu yang mirsani, alhamdulillah kula badhe nika anak mantu kula niki. Monggo, Pak Sundoyo ingkang kagungan kersa. Monggo mriki. Iki kok uncal-uncalan iki piye to, Di? Lho, nek uncal-uncalan tambah akeh, Pak Gareng. Walah, niki sing kula teni tambah akeh niki. Tambah akeh nek diuncali. Zaman biyen niku teng panggung uncalan istilahipun. Turunane siswa niki. Nggih, ketoprak gaya baru. Nggih. Pak Dalang. Nggih. Menawi Pak Sundoyono pernah mantu. Putra mantu. Mantu Nika nek alhamdulillah. anak kula sing wedok kok wedine ya. Nggih. Nggih. Nggih, Bu. Nggih, Bu Guru nih ya, Bu Ampun Guru. pamer anak gede, bojo kula nggih gedhe lho, Pak. Lah kula nyun sewu, kula siang wau ngomong putrane jenengan. Niku kalian ya. Matur nuwun, Pak Pangat, nggih. Mesake sawan mau dados bocah lolo niki mriki nggih. Pun kula sama yangkung mam kula dol. Nggih, niku pancen Pak, niku cah niku bapake ora tanggung jawab. Kalian ya setunggale niku masih nika sing cemeng. Nek kula nek mirsani persis Bu Kesi ya. Nggih, Persis sing setunggale persis panjenengan. Nggih. Kula sangkri, "Oh, tukarane, Mas." Nggih, kalau winginane tukaran kula jere. Nggih. Waduh, kaya bapake persis mangane yo akeh. Nggih. Lemu ya, Le. Nggih. Pak, monggo. Alhamdulillah menika mangke dipun bawani kali putra mantu kula. Pak Sundaya. Nggih, Pak Sundaya. Oh, ngaten. Kula nggih. dampingane Pak saya. Oh, nggih, siap. Yo, Nduk, niken tulung dijaranno Kedirian. Siap. Lah iki Mayangkara iki, Mayangkara. Nggih. Monggo. Nggih. Nggih, matur nuwun. Kula badhe nggenahne riyin teng Mas Gareng, Pak Terus pundi, Pak? Cahyo. Napa? Kalau wau ngendikan niki nate teng Kejagung niki teng halaman bawah napa teng lantai 7A? Oh, mbok, oh niku kasus mengke, Pak. Tahanan iki. Kula halaman, Pak. Kok padake tahanan ngono dhewe. Kula nggih tau dijak buka emoh rasah. Ya rompine wis biru wis pantes kok ya. Ngarang kowe iki. Wong boten kula teng ngandhap nika. Nggih, teng ngandhap, Pak. Matur nuwun. Nggih. Nek teng 7A kan kedah diborgol niku. Nggih, pun sinten mawon pun boten amit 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 amit. Nggih mboten, Pak. Wah, niki setel mara sepuh kalian mantu saged sak hobi. Nggih, cocok. Nggih, cocok. Kompak Kula nonton wayang nggih bareng. Nggih. Awit Pak Cahyo ini kula riyen ten PG Lestari. Pun nggih. Ah, sering kula. Kertosono nggih. Ngamanaken jenengan iki sering. Wah, nggih. Nggih, Pak Harmoko napa nggih. Matur nuwun Bapak Supangat nggih. Nyun ngapunten, Pak Dalang, di luar profesi mila kula mbeto trepekan. Wah, nggih pun merdika mawon, mboten napa-napa. Biasane maca pasal masa tembak. Ujiane oleh nyontek masa ora oleh. Nggih. Nano nano. Enggak, Pak. Saben bengi nyawang konang. Iki pasal pira ki, Reng? Pasal 2 Undang-Undang KUHP. Kayake yang mendekati niki UUPA nih, Pak Gareng nih. Oh, wah, non. Ya soalnya niki kan umurnya 15 ya. Dadi Undang-Undang Perlindungan Anak. Di bawah umur. Mutiar kowe. Kowe kono-kono. Marake aku kena kasus. Lah ngopo to mung? Lah iki lho aku arep dihukum ku lho. Lho kan wong putune dhewe masa dihukum. Putune ya tetep ditibani. Oh, ono pasal pinten, Pak? Oh, Pak. Kula apalke kajenge mboten kena. Mas Bakoh sing ngapal. Oh, nggih. Pun mboten kula berjalan dengan baik dan benar. Yen memajang mung karo janur kuning. Nggih, jenengan selalu benar. Saestu. Ah, Niki sing nggih. salah sing geder. Awas iki. Tenan lho, kowe tak anggap pelecehan lho kowe. Ah iya. Kena pasal 120 lho. Tak kei wae timbangane kleru kok. Lah iya. Kembang wae weton gunung. Nggih. Biasane maos pasal kaya nembang. Biasane lah mengingat, menimbang dan memutuskan Sumarbagio Gareng dengan hukuman pancung. Mboten nggih, Pak, nggih. Nggih, Pak. Pak, nggih ngoten lho, Pak. Mboten nggih. Bisa nggih, bisa tidak. Aku bolone maratuwa. Derek kelingan. Yen tak openi. Awan gunung desa dadi rejo, dene ora ilang. Lopo? Luar biasa. Alhamdulillah, Luar matur biasa. Suwun. Sampun, matur suwun sangat, Pak Cahyo. Nggih, sembah nuwun, Pak Pangat. Nggih. Nggih, Pak. Kalian menika Pak Sundaya pamundhut panjenengan menika ingkang lagu Nemen menika 15. 1 tambah 5 berapa? 6. Wah, iki keadilan sosial bagi seluruh rakyat wayang. Wah, aku mau Matur di sembah nuwun. Pak, kula disudo kok niki ditambah. Tambah tua umurnya tambah kurang. Iya, benar itu. Engko apa tuwek nyekel duit Niki iki? Termasuk tindakan tidak menyenangkan loh, Pak. Kalau pasal 87 loh. Pokoknya tak cangking kowe. Wis sak pasal-pasale. Wong Nggih, menghindari disparitas didamel sami. Diskriminasi itu tidak baik di dunia, Pak. Mergi menapa kemawon, oh, dadak diitung barang. Wah, aku seneng lah wis. Matur Sembah nuwun, Pak. nuwun Pak Matur nuwun, Pangan, matur nuwun. Nggih, Pak Sundaya, sembah Sering-sering nuwun. kemawon, Pak. Nggih. Aku Luar agar ngono biasa. Didukung karo sinden-sinden. Nduk, niki niki gandeng pamundhut Nggih. sing Nemen iki lak urung iso ngaturake. Nggih. Kira-kira apa sampean iki? Ki monggo kersa. Nah. Enggak, seneng Anu. Kowe sing kowe Oh, versi J, napa versi Banyuwanginan? Oh, siap Banyuwangen urung metu ket sore. Piyayi kene iki do kepengin weruh polahmu sak nembangmu. Wis, saiki kowe polaos, wis nganti ora eling. Wis. Wis ngono ya, wong kudu totalitas, Mulai totalitas. ra eling mendhi kok manfaatke malahan. Kudu total, ayo. Wis, apa senengamu apa? Banyuwanginan mawon nggih, Pak. Siap. Wis siap. Banyuwangen. Grajagan Banyuwangi. Oh, Iki damel bawon apa mboten? Oh iya, dibawani. Bawani iki sing ngendang rotoe. Suroto kae pinter kendangane. Engko sampean jembeng ya. Apa? Jem, Apa? jem. Kok ana jembeng bareng ki apa? Biasane sing kuwi lho, napa, Pak? Sing Jenggleng. napa jenenge? Jenggleng. Nganggo kuwi barang lek Banyuwanginan ki. Oh. Enak enak yo tetep dandan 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 kuwi lho. Lah, mbok wong kowe iso, mbok kowe dhewe. Lah, kuwi nembang kok. Wong aku nembang kok. Oh. Ya oke. Nuruti putu, Reng, ayo, Reng. Tiwas Tak kuwepruk iki ora. Tiwas tak tawake jebul urung. Kuwi latah kuwi jenenge ora. Ya kan. Mampiat mayan man. Oh! Pocreng iblis lalat setan kudu. Hei hei hei, udu cakil. Dudu cakil. Lah lah Banyuwangen. Oh, lah aku anggere wis bengok ngono ki cakil kok. Ngawut. Kan aku kuncung. Suwarane gending belam biangan. Oh! Gendeng kulawangan kowe pancen petane rasake apa? Oh! Piye kan, masuk ora kan? Ndak masuk lho, kudune iki mencolot tok biasane. Eh, wis tuwa. Kowe seneng to ana gareng hernia? Ya mentolo mak krupyuk ngono. Ku kaya nggawa jligen nunggu. Ngene wae, sing penting ki ngono lho, ki ngrangin, jenenge ngrangin. Oh, ngono. Heeh. Oh. Hanya hanya. Nyeram Nyai Nuswan Tara. Oi! Cantara. Iki jane joget apa wong ayanen? Iya. Joget kok kaya wong kebingungan. Iki rung tekan Banyuwangi Bondowoso mulih ngono lho. Wong cake wong dhewe kok di sing penting lah yo dingerangin to. Yen kowe yen pancen nembang iki apa ora, lek iso tak contoni. Piye piye jajal iki. Lho, sampean nembang kok aku sing jengleng, Ndang. Nuswan. Ora teko kono. Banyuwangi. Lho, kene yo apik, kowe mbok kowe wae. Iki arep nyontoni jogete ngono lho. Jogetane kuwi lho. Banyuwangi. Kulon gunung. Ayo, Ndang. Gununge ning ngetan kok. Tembange ngono kuwi. Wong kowe wae saiki rangkepen sak nembange sak ngrangine kowe. Nyapa kok aku ngongkon sampean? Eh? Nyapa kok aku ngongkon sampean? Lho, lho kok piye ta? Iki sing Sampean tak bedheni. Eh, Tak bedheki. Iki omong apa to? Sampean ki lho. Wis suarane serak, omong ora cetha. Sampean ki lho tak kongkon de nyanyi kulon gunung wetan segara. Kulon gunung wetan segara. Ya dinyanyekne ora ngono kuwi. Mbuh. Tak. Kok kaya arep kudangan ngono to, Le. Wis kowe wae, Nduk. Aku ae ya. Simbah nonton wae. Lar lan. Wah, dianter ini kan suarane. Kidul.